tansah eling aku sliramu bukan masa tenane aku ngerti atimu yen wis pastine aku tuh jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo monggo Bapak Sulaiman tak lakoni kanthi ikhlas ati ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku monggo Pak Huda mosok macet lirih men sliramu sebenane aku nangis nanging tresno wis gitaris tak lakoni kanthi ikhlas ati monggo Pak Huda uyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes loku repes pilih ana pipi apa iso iki pancen kudu duweni wis cukup lalekno lakon tresno iki bakal dadi cita tresno warang gono yo papan songo jembesan audio terima kasih Barata video syuting wis seminggu ora ketemu krungu suaramu tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku tak kembangke saben kangen sliramu aku nangis nanging tresno wis ginaris tak lakoni kanthi ikhlas ati iya uyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes loku repes pilih ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni aku kemas wis cukup ngatos-ngatos Bapak Yoso lakon tresno iki bakal dadi crita tresno warang gono sakmenika matur suwun Bapak